Nah, ning nek ana presawanan, kudune panjenengan rak ya wis presa, kudu iso njaga aku. Oh lah. Ya yen ngono aku malah melu seneng. Dasare aku ki jane ya wis suwe kangen kok. Ya sing jenenge wong ku wis kebacut tresno. Aja meneh kok kesenggol. Agedimatke wong atine iki lara. Lah apa meneh nek pas kowe karo Sinun Prabu Lembu Amisani bareng ajane atiku ki ya lara. Pun ta, perkara niku rasah dirembug. Sing baku aku manggi Kakang Kuda Sinupet ki ana perkara galuh ajeng. Aku kepengin galuh ajeng ki dadi garwane Kanjeng Pangeran Panji Asmara Bangun. Apa wae sing bakal dumadi kudu galuh ajeng kudu dadi garwane Panji Asmara Bangun. Mongko dhisik. Lah kowe kira ya ngerti to nek Panji Asmara Bangun iki seneng karo Galuh Candra Kirana. Dijodohke karo Galuh Candra dadi galuh ajeng iki. Panjenengane te ora to? Galuh ajeng ki sinten to? Lah yo anakku. Ya kok panjenengane sik kaya ngono ngendikane kudune sing jenenge wong tuwa apa wae sing bakal dumati sing bakal lakon sing baku muktekke anake dhewe ora anake wong liya. Monggo galuh ajeng menika rak ben ora ana sing ngerti liyane kula kali panjenengan galuh ajeng ki ya mung Ya wis dong nek kowe iki ya anakku wiji panjenengan mula niku kula mriki ugi kepengin panjenengan ya melu budidaya kepiye carane supaya galuh ajeng ki dadi garwane Kanjeng Pangeran Panji Asmara Bangun. Panjenengan ya kudu melu budidaya ora kok mung meneng wae panjenengan ki piye to? Aku ki dadi wong lanang ki jane ya kepengin arep moktekke anak. Ning nek karepku ki ya takon nek ya Ora bisa. Ya, kok dene kok arep seneng karo Panji Asmara Bangun. Aku tak ning aku ki wis suwe tenan kangen karo kowe. Dene to. Engko perkara galuh ajeng ki gampang. Ning kula kepengin panjenengan ugi budidaya kepiye carane Galuh Candra Kirana syukur iso mati. Ora ngeridu ora dadi kelilit. Mula Ya nek iso ke aja mateni galuh. ora bisa, kudu mati. Alah. Nek ora iso ya wis pun. Ya. Bocah ayu kok galake lho. Lali datan bisa lali. Aku kelingan biyen. Ayo sing jenenge wong dongeke aku ki ya Narapraja kok iso ketemu nang gubuk kuwi. Pun perkara rumiyin kula menika tau sambung tresna kali panjenengan ora sah dirembug malih. Sing bagus sakniki wong nyatane ya iso cecaketan kok panjenengan niku lho mangkeke kok. Suwe saya katon umpamakna wit-witan kang gedhe. Wah nek ngono kuwi ya ayu tenan. Tinutuan datan bisa mati. Mrajak saya semi tresnaku ngrem buyu pati kaliku
Kepiye Kakang? Ya wis marem rasane atiku. Ning ya kuwi lho, aja lali. Yen Sun Prabu Jengkar utawa pasare ya kowe iki nilak-nilaki aku. Rasa dielingke. Aku wis duwe ngen-ngen dhewe Kakang Kudasinu, ning sing baku tenan lho. Ning Sing kowe baku galuh ajeng kudu mukti wibawa. ya tak sadri. Galuh ajeng tak totne. Ning aku ya ndek penjaluk lho. Lahir kowe dadi bojone Sun Prabu Lembah Amikani. Ning batin dadi bojoku lho. Pun perkara niku wis rasa dirembug. Sing baku panjenengan kudu mbudidaya kepiye carane. Ya, ya, aku njaluk pamit. Galuh ajeng tak totne. Ngupadi kekan Panjasmara. Ning tenan lho. Iya, iya. Wis tak borongke galuh ajeng karo panjenengan. Wis percaya karo aku. Nggih. Wis njaluk pamit ya. Hati-hati.